Kokrasana. Kakang Udawa. Piye? Kokrasana. Ora lali. Lara ireng ana dawuh mapa Kakang? Kakang Kokrasana. Kowe barang kaya ning kene. Iya. Ora sengaja aku budhal saka ing Widara Kandhang. Bakal tumuju ana ing alun-alun Mandura nonton adon-adon jago. Ndelalah kersane ngalah. Aku ketemu kelawan Kakang Narayana. Ngono inggih lakar kaya mangkono. Narayana. Wonten timbangan dawuh Kakang Mas. Kowe kuwi pripun? Nyontoa lawan kakangmu Kokrasana. Nyonto kados pundi? Kowe iki pendak biar lunga saka ing Widara Kandhang. Lunga sing tanpa tanja, anane mung dolan ngluyur, nglayap, ora tau saba omah. Oleh-oleh apa? Oleh-oleh apa? Ora wurung mung bloboken. Beda karo kakangmu Kokrasana iki. Gelem lunga sepisan bae, aku wis entuk kanugrahan. Paduka antuk kanugrahan, ya pancen kaya mangkono. Nggonku tapa ana telenging wana, ana telenging alas gawat kaliwat-liwat, aku wis entuk pusaka cacahipun wonten kalih. Nggih napa mboten? Jenenge Kyai Nenggala Kang Sarta Alugara. Nggih napa mboten Kakang Mas? Peparing saka ngarsane pukulan Bathara Brahma. Nggih napa mboten? Kaya ngoten niku mboten sah kemlelet, mboten sah kemlinti ngoten. Sak liyane kuwi dina samangko aku wis kababar marang crita yen to aku kelawan kowe uga lara ireng kuwi dudu putrane Kanjeng Rama. Demang Sagopa kelawan Kanjeng Ibu Sagopi ning aku kowe kelawan lara ireng kuwi putrane Ratu Mandura Prabu Basudewa. Nggih napa mboten? Dek kowe roh, kula nonton ket sore kok. Kakang Mas. Sampun ngantos ngegul-ngegulke dumateng paduka ingkang sampun pinaringan pusaka. Anggen kula nglompro, anggen kula dolan saking Widara Kandhang menika mboten ngaya-wara. Mboten lunga ingkang tanpa tanja, ning kula ugi ndarbeni gegayuhan. Ingkang angsal pusaka menika mboten namung paduka Kakang Mas Kokrasana. Kula inggih pinaringan pusaka dening dewa. Cacahipun mboten namung kalih, para 3 luwih kathah kula timbang panjenengan. Kowe entuk pusaka apa? Cacahipun wonten 3 cakra kembang Wijaya Kusuma kelawan Kyai Panah Kesawa. Kula nggih gadah pusaka paringaning dewa. Cakra iki gunane kanggo mbrasta angkara murka. Kembang Wijaya Kusuma nambani wong lara uga iso nguripke wong mati lamun to isih ana sak njabane garis pepesten. Terus Panah Kesawa. Panah Kesawa dayanipun nek kula nesu iso mbledhos dadi buta. Pengen bukti kula mbledhos dadi buta, manteng kok. Ayo supone. Lah. Ayo supone. Angele sepiro gawek-gawekne bocah. Wah, iso mbledhos dadi buta kaya ngono gedene Narayana. Nggih, Kakang. Nek kula niku kadung mbledhos dadi buta ngeten iki. Kula nguntal rondo niku entek 5. Lah dalah. Elok temenan. Wis, Narayana wis.
Wedi aku nyawang dapurmu sing kaya ngono. Kemaripah lojinami dina Narayana kuwi aku bocah iki gelem tapa brata gelem teteki yoga brata nggone meguru kelawan penemban Begawan Padmanaba ya entuk pusaka paringane dewa sing ampuhe kegila-gila ngono Narayana nggih lakar kados mekaten yen ngono dina samangko ayo bareng-bareng mring negara Mandura nyekseni adon-adon jago wonten ing negari Mandura sing dipun adani dening Ratu Mandura Kanjeng Rama Prabu Basudewa ya merga nuruti kekarepane anak pungut utawa anak angkat Dipati Baswara Kangsa kula panjenengan minangka dados tarunaning bangsa kedah wani ngorbanke jiwa raga kanggo srana jagi kawibawan kang sarta kamardikaning negara Mandura pancen kaya mangkono dina iki aja kesuwen kaki bareng kelawan pun kakang uga lara ireng kelawan kakang Udawa ayo dislametke negarane dhewe iki barengi negara Mandura sing rupian-rupian ngenekake upacara pengetan kamardikan sing wis umure 80 taun aja nganti cerah aja nganti bubrah para warga ana ing negara Mandura aku kowe minangka dadi nom-nomaning negara kudu bisa dadi asrana manunggale para kawula kabeh lan slamete negara Mandura Bala Dewa Narpati kowen Wingare swara kasna kalangkung tresnani romring jati Paman Surati Mantra. Hong tete Yewangkala Ludra Mas Patik Raja Dewaku wonten dawuh nggih. Anak Adipati Baswara Kangsa. Dina niki badhe kawiwitan. Adon-adon jago mung tak nggo jalaran nggonku bakal jungkeng kawibawaning Ratu Mandura. Prabu Basudewa nadyan kae ngaku bapak karo aku. Aku diaku anak ning aku wis ngerti sejarahku yen to aku dudu anake Ratu Mandura Prabu Basudewa ning aku anak Ratu Guwagra Kanjeng Rama Prabu Gurawangsa sing wis ana ing kasuwargan. Kula dhewe samangku iki miturut gagasane Kangsa Dewa dalan siji-sijine. Nggonku bakal ngrebut pemerintahan negara Mandura. Sing sajahe Mandura iki bakal diparingake kelawan anak-anake Basudewa sing dijelikke. Mbuh nang ngendi nggone aku raruh sing jenenge Kakrasana Narayana kang sarta lara ireng. Nggih. Nggih staken dawuh. Sisan gawe digawe onar, digawe geger, digawe rusuh negara Mandura. Mergo kawula Mandura ki banget leh tresna kelawan ratune, tresna kelawan pimpinane, mergo ratune pendak taun ora tau ngundhakne pajeke masyarakat. Kuwi nggih. Kula para kawula lek tresna temenanan. Nggih. Mula iki dina tak nggo jalaran
nggonku ngadu domba kang sarta gawe gegering negara Mandura srana adon-adon jago sampeyan menang ngene tarung lawan Jago Mandura aku ratune Mandura nggih